salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti ingsun nglara syairan kelawan muji paring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa kala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat bloko ger pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sengsara bakal sengsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikatekke yen isih kotor akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebyare donya iri lan meri sugihe tangga mula atine peteng lan nista atine peteng lan nista
tim wahyu minulya tanpa tinulis isa diwaca iku wejangan guru waskita den ditancepke ing jero dada den ditancepke ing jero dada mantel ati lan pikiran mraso ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman kelawan Allah kang maha suci kuduh rangkulan rina lan wengi ditirakati diriyadai zikir lan suluk aja nganti lali zikir lan suluk aja nganti lali saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata zakhire ananging mulya makom derajate derajate lamun palastra ing pungkasane
salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darati asfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi.
suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane ya Imam Arus liyasanadi anta babullah mu'tamadi fa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah ikus biyadi tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane yen kuat imane slamet uripe ya Imam Arus liyasanadi anta babullah mu'tamadi fa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah ikus biyadi tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsaran suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane ya Imam Arus liyasanadi anta babullah mu'tamadi fa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah ikus biyadi man ana man ana man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum
kaifama hubbukum, kaifama ahwakum. Masiwaya wala ghairakum siwakum, lawaman fil mahabbah alayya walakum. Antum muradi wa antum qashdi, laisa ahdun fil mahabbah siwakum indi. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifama hubbukum, kaifama ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifama hubbukum, kaifama ahwakum. Kullama zadani fi hawakum wajdi, qultu ya sadati mujadi tafdali.